Kuntil hebat diserang Oyen paling berani. Padahal liane podo ndelik kabeh laiku. Deloken. Podo ndelik kabeh lho, podo ndelik kabeh. Podo ndelik kabeh. Wah. Oh, kejar, kejar. Sing berani nglawan anu Kuntil. Kalah ya. Kalah we. Dera cedek no. Ya po, aku ora nyala. Anu iki paling si Oyen iki diajarin karo si Boy. Makane si Boy rene ndak oleh. Gadis-gadisnya diapeli gak oleh. Si ya. Si Boy ngajarin Oyen. Ya. Ha apa? Boy. Gara-gara roh kayak gitu lah, karo Kuntil loh, semuanya karo Kuntil. Dikejar. Kuntil kan yang gede sarlak kayak neng teras kayak dicoket neng gede karo anu Oyen. Yan. Tengne Yan, wetan Yan. Mesak ne Yan. Dia anu diintip-intip. Weh, payungnya rusak kan kok ya. Pecah loro guder ning kono kae. Yen. Oh Yen. Seneng sapa kowe? Pilih sapa Yen? Aku pilih si Coki. Coki, Coki. Oh Yen pilih ndi? Aku gak suka Kuntil.